Mana orang kiai seneng rodo kayaknya ora usah bonyo. Kiai kok katut teko doan kok aja ngono. Kiai iku roh fungsine. Rondo bayangane iku diwayo nurono wong saleh. Kula ngrono pengajian gede mesti teko teng Guri. Jadi tiang-tiang nak sing roh kula, Gus, sampean rasa seneng acara gede kok teko. Lah aku seneng siare Islam, dan nak takoki pangeran kuwi gedhe siar gak mboten Gusti kula ki teko. Senajan kok Guri kula teko. Tapi nak kula kon kok arep mau mari kene dase gede perkara ndang kula legalno dadi. Kula tetep mau pidato lho. Ada misan wiridan teko ora aja. Karwane sing pangeran, maulid itu mana teko, selawatan mana teko. Nek misalnya pidato Mustafa pidato saat teko. Tapi kok Guri teko, gue jaga napa? Siar. Jadi bayinan itu penting, memberi penjelasan penting. Baru kayak penjelasan, wong gak janggal mbek Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Misalnya kawin akeh, gue ora usah mikir, wah Nabi itu istrinya banyak. Cara orang Barat itu bukti hiperseks. Perempuan satu tidak cukup sehingga dia harus istrinya banyak. Mestinya logikanya dibalik. Sekarang perempuan kata mereka kaum lemah. Saya ingin ngomong kaum lemah satu itu baik. Kok bareng dua tidak baik kan aneh. Lah iya Pak, lagi. Orang lemah satu baik apa buruk? Baik. Harusnya dua lebih baik. Tiga lebih baik. Asal nolong loh. Masalahnya nak diwayo Mustafa diterlantar nol. Lah iku sing marai haram. Paham ya? Lah iya kowe baru kayak penjelasan ini orang enggak janggal mbek kenapa istrinya Nabi banyak. Kenapa banyak ulama istrinya banyak. Karena tadi menolong kaum lemah satu baik. Jadi dua lebih baik, artinya tiga lebih baik. Asal nyata-nyata menolong. Tapi masalahnya kita kan seringnya ada nolong. Wayo ora iso nulung tenanan nglarakno bojo pertama. Lah itu sing mari innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus Nabi wong hebat. Sing dadi pene bangga, dadi mertuane bangga. Lah kowe sapa? Abi Sofyan gedhinge pol Nabi barang putrine digarwa semen. Gagah mertuane Rasulullah. Lan ape wayo ku alim sik terkenal sik sing mbok wayo ya bangga keluargane bangga. Lah aku wayo kowe. Lah dadi wong yo mikir lho, pasti wong mikir. Lah iku mulane kanjeng Nabi ngendikan pinter-pintere ulamaku nak iso jelasno. Itu disebut Rasulun minallah yatlu suhufam mutahhar. Mulane terkenal ngoten Sayyidina Ali. Sayyidina Ali wong paling taktis nak debat. Ini masyhur. Dia pernah debat sama orang komunis. Menurut saya di dunia dan akhirat itu enggak ada artinya. Sumbanu ra ono, swarga neraka itu ra ono. Sanane bar mati ya wis. Jawab Sayyidina Ali oleh diprovokasi gitu Sayyidina Ali jawab enak. Ingka nama taqulu haqqan, kulo cek apal. Ingka nama taqulu haqqan takhallastu wa takhallastu. Kalau watakhallasna wa ingka nama nakulu haqqan takhallastu wa ahlakta. Jika yang kamu katakan itu benar, nanti di akhirat itu tidak ada apa-apa. Rumang samu sing selamat kowe tok, akulah selamat padha-padha ora ono apa-apa. Lah iya jare wong komunis kan sepede. Sok ben ora ono hisab, ora ono swarga, ora ono. Dari mati yo bas li. Ya malah penak to rumah samu sing selamat kowe tok. Aku lah pas iku yo selamat. Wong padha ora ono papane dari Sayyidina Ali. Tapi nak sing tak omongno bener ono swarga neraka, aku selamat kowe ora. Aku mikir, jangan-jangan kowe sing bener li. Mikir. Berarti iku pinter situ Sayyidina Ali. Mulane terkenal ahli hujjah ge Sayyidina Ali. Malah penak to nak selamat rumah samu ketok sing selamat. Pas iku kowe aku tok-tok selamat. Mulane wong kudu ngerti hujjah. Ini disebut qul falillahil hujjatul baligh. Makanya muwasalah kebenaran mulai Nabi ila yaumil qiyamah lewat penjelasan. Disebut bayyinah. Disebut afamangkana sing alaf napa? Awamangkana maitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas. Wong nak pinter memberi penjelasan niku duwe nur. Lah nur ini sing ngawal umat Nabi ila yaumil. Tapi nur sing gawa ulama. Segelem ra gelem kowe takdirem niku muridku misal. Cocok ra cocok. Mergo kowe ra iso ngaji Kanjeng Nabi, kowe ra iso bapak gedeng aku to.
Wes penting Rasulullah. Pas kowe sowan Rasulullah, takoki Kanjeng Nabi. Kowe kok ora aku yo jare sapa? Mboten jare sinten-sinten, langsung Nabi. Kok ora wong sombong. Ya mulane ana hukum adab, ya ana hukum silsilah. Kulo nu apal sanad. Misalnya mulai pulau gini wow sanad sing kula teraken nganti tok Nabi misalnya dugi Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Mbak Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Syihabuddin Az-Zuhri ngaji Mbak Imam Nafi' ini ngaji Mbak Ibnu Umar menangi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga hukum-hukum fikih sing detail iku pun sanate tok Kanjeng Nabi. Hukum fikih sing detail. Misalnya ngeten tak contohno. Wong nak sing lanang mati kan wajib iddah. Iddah ini ku pinten 4 bulan 10 hari. Itu kalau tidak hamil. Tapi kalau dia hamil belum sampai 4 bulan 10 hari pun kalau sudah melahirkan sudah boleh nopo nikah lagi. Karena iddahnya orang mengandung adalah sampai itu dulu jadi perdebatan ulama. Bagaimana kalau ada orang ditinggal mati suaminya, kemudian sebelum 1 bulan dia hamil ya, karena dia hamil terus melahirkan. Iddahnya nunggu sampai 4 bulan 10 hari apa cukup asal sudah nopo melahirkan. Terus Imam Syafi'i cerita, haddatsana Malik, qala haddatsana Zuhri, qala haddatsana Nafi', haddatsana Ibnu Umar, anna Subai'ah al-Aslamiyah tufiya anha zawjuha. Terus wa hiya hamil. Faba'da sittata asyara yauman wadu'at. Terus faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam in aradti an tankihi fankihi. Akhirnya terus ulama ngendikan iddahnya orang ditinggal suaminya normalnya adalah 4 bulan 10 hari jika dalam keadaan tidak hamil. Tapi kalau dia hamil iddahnya adalah melahirkan. Artinya kalau terus Sayyidina Umar ngendikan mbok sing lanang rung dipendem, kok pas iku wis nglahirno idah entek. Jadi situ nomor oleh provokatif. Mbok sing lanang rung dipendem. Kok dekne apa? Lahirno idah entek. Lah sampai hukum ngono wae sanate tok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukum apa wae termasuk carane wiridan, kena apa wong toreko nak wiridan kok merem. Mergo sanate toreko jan ngoten ketika Kanjeng Nabi marani Sayyidina Ihmid aina Ali mripatem merem wakul la ilaha illallah. Diwarai. Zakonem iki apa janggotem kudu pas jantungem kiri. Pas ngelepas nafas kudu mbok tarik ke depan, makili semua anggota tubuh. Ono sanate, iku pun ono sanate. Ya tok Kanjeng. Gelem ra gelem ya liwat guru. Mau eling-eling laulal ulama lama arafnal anbiya. Walal murabbi lama arafna rabbi. Mbok ora ana sing didik ingsun, murabbi sing didik lama arafna mongko ora kenal kita, rabbi ing pangeran ingsun. Jadi kalau suwun suai sampean misale napa aja berlebihan, sing percaya wasilah ya aja berlebihan, sing nentang ya aja berlebihan, wis biasa. Cara dawuh Sayyid Muhammad, Mas yo aku setuju wasilah, saya juga tidak menyarankan kalau semua doa pakai wasilah. Tapi bagi yang anti wasilah tidak usah berlebihan menghukumi murtad. Seakan-akan kita ini mensejajarkan Allah dengan makhluknya. Ya tidak seperti itu. Di Quran biasa ada kata-kata huwallazi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin. Itu pakai wawu limutlaqil jam'i. Itu ada ayat apa anishkurli wa liwalidayya. Kanjeng Nabi ngendikan malam yaskurin nas lam yaskurin nas. Sehingga kadang Nabi ngendikan lebih ekstrem lagi ridho wa fi ridhol walidayya wa sakhatu wa fi sakhatil. Itu kan lucu kan, ridhane Allah kok digantungno mbek makhluk. Ora mbok protes Nabi, ini gimana ini? Allah zat paling tinggi malah ridhone digantungno makhluk yang lebih rendah. Nuruti protes asosial. Ya ngajak gendeng bareng nak hadis ngono mbok protes pisan. Ya ora usah ngono, soalé Nabi ngendikan ngono ya kita berusaha supaya wong tuamu ridho mek kowe. Lah jane wong tuamu sing rewel ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sematur Gusti ini hukum unik. Mestinya kalau boleh ridhani jenengan lewat ridhani wong tua, tapi wong tua kula ini kasusnya unik. Wa anta alam jenengan sing langkung pirsa wis ngono wae pancen ini. Tapi tetep ora usah ngrubah hadis ridho apa. Wong tua kadang yo egois ra karuan. Wis ngono pangeran kersane. Mulane riyen masyhur ana sahabat jek enom badhe kapundhut ra iso mati-mati.
Mergo ibuke urung raga, mangkel pol ibu. Kanjeng Nabi berso kalau ini sebab ibunya diparani. Kanjeng Nabi memintakan supaya dia ridho itu enggak mau ibunya. Nabi secara dramatis sampai ngendikan, "Auqidu li khatoban, hei sahabatku golekno kayu." Dapat ngarep omahe. Barang kayu mulai muruk, Kanjeng Nabi kadang ya dramatis. Yo praktek to. Nggih napa ya Rasul? Gua ngobong anak. Timbang diobong ning neraka tak obong saiki. Mboten Gusti ini kan anak kula. Mboten ikhlas kula anak jenengan diobong. Lah tapi nek gak bori dari sampeyan diobong neraka padha ae. Nggih mun rito kula Gusti. Mati terus anake. Jadi kena diakali juga. Diakali. Ya ngono, kowe ora usah mikir nak ngono apa sejajar mek wong tuwa ya ora usah ngono. Allah ku diaturan. Di antara aturane Allah wong regani makhluk. Di antara makhluk paling diregani Allah wong tuwa, guru, wong sing berjasa. Wis ngono ae ora usah mbok anggap iku sirik kita aja. Hobi nek muni sithik-sithik. Sirik ngono. Kita nggih biasa mawon menan ngandel kula. Ya mau eling-elingi kata-katane tiang-tiang ulama riyen napa? Laulal ulama lama arafnal ambiya. Walau lal murabbi lama arafna napa? Kula niku nangis, kula eling di biat bapak nggih ngoten terus kula nate ketemu Habib-habib sing alim kadang kan ngaji kula cocokan ilmu. Kula nu syukur mbek pangeran. Rata-rata sing nate mondok teng Sayyid Muhammad napa Sayyid Umar Hafid niku nggih kathah lah sing akrab kula. Terus nggih mesti rata-rata dolan pengen kula. Nggih cocokan ilmu. Nggih tukar-tukaran kitab. Ora kok sampai hasil-hasilan dhuwit wis repot to, Pak. Kula niku kitab kula nganti lali, tak kekno wong ya jumlahe lali, kula dikeki wong ya lali. Mergo nggih sering tuker-tukeran. Ya seneng mawon. Karena tadi ilmu itu butuh muwasalah, butuh napa? Butuh napa? Muwasalah. Muwasalah itu saling nyambung. Mergo ulama nak guyon iku ya masuk akal tenan. Senawawi Banten niku ora alim-alime ulama. Iku riyen niku ya ketemu wong khawarij sing ekstrem. Mulane ini Mustafa kalau selamat ora dadi khawarij, Pak. Riyen niku ulama biasa sowan raja kuwi biasa ngenteni antrian dhuwit gajian. Jenenge jaizah. Jaizah iku gaji penyuluhan. Mulane saiki nek ana ustaz dadi penyuluh ya mbah to. Kula nu nganti saiki keselen nanda tangani mergo ustaz dhewe kepen dadi napa? Dadi napa? Penyuluh. Dan niku ambek napa naib KUR Kragan niku tanda tangan. Pokoke anggere jenengan tanda tangan ya tak lebokno seleksi Gus mboten. Jadi kula sing legalno dene wong waras ta ora. Lah niku ironi sesi bupati tadi atau pejabat itu enggak pernah dolan ning ulama. Akhirnya ngomong sing rada ekstrem mencibir ulama kok dolan ning pejabat, padahal pejabatnya ora tau dolan ulama. Senawi lagi guyon lucu. Mergo ulama itu roh gunane dhuwit, mulane golek dhuwit nganti tok pejabat. Lha iku saking pintere ulama itu. Lah pejabat ora roh gunane ilmu, mulane ora tau sowan ulama. Akhire wong mulai dono, oh iya masuk akal juga. Mulane mosok nek kowe seneng rondo iku ora usah dicipe, mergo kiyaine roh fungsine rondo iku. Lah rondone ora seneng fungsine kiai, mulane menolak. Lah rondone roh apa kiai ini roh fungsine rondo mulane seneng. Kok kiai ini sembayang no tak wayang kok dia anak soleh ngaji umat Nabi akeh berarti pinter. Rondone menolak moh Nabi Mustafa mari melarat goblok ora roh fungsine kiai. Kok dadi urip rileks terus Senawawi cek penak oleh nerangno. Karo kae ulama. Mesti kowe roh penjelas